krungu. Wah, Tru. Krungu e wonge. Ora ana wong tak palu sirahe ora. Muni nek nggawa radio ngono. Aja omong nek diomongan kae dialoge radio ngono. Niki wau transistor. Transistor ki apa? Radio. Oh, dadi udu Petro dudu. Sampeyan mriki ajeng napa? Goleki Petro. Napa ketemu? Ala pateni. Wah, mbok goleki wae saklare. Mengkari nyekleke rak modar. Ora tak bandem saka kene ora. Halo. Oke. Petro ora ana nek sampean goleki Petro terus arep dipateni niku nuwun sewu. Kula niku adine Petro ya, Mas. Petro niku masuk angin wae tak tileki tak keroki. Tak goleke apa jenenge? Counterpin. Tak goleke blonyo. Men supaya Petro sembuh. Mari. Kok mati kok diame-ame. Jarene kowe iki satriya aja. Kok sakepenamu dhewe kowe ngarep ngame-ame patine wong sing tanpa dosa. Lho. Kok malah mripatmu mendeli. Mendeli wae wis gedene semene. Rumangsane anggepe ora. Yen ngono kowe mbelani karo Petro, mesti Petro kakangku kok. Nek kowe mbelani karo Petro tak katutke dosane. Oke, ora masalah. Apa dikira aku wedi karo kowe? Rumangsamu semangkean. Yen mudar mbok men. Lho, malah malangkrik ning ngarepe Antarja. Malangkrik wae tangan-tanganku dhewe kok welel-welel. Wani karo aku sing tawedeni apamu? Ora minggat bidi amblek dadamu. Kowe wis tegel tenan karo aku. Hah? Kowe arep mbiti aku tegel tenan. Jo, ono paran. Kowe ngerti aku anake sapa? Lho, anake Semar. Semar iki sapa kowe ngerti? Kae panjalmaning dewa. Sang Hyang Ismanta. Ngawur. Weh, sapa ya? Truk. Bapake Sang Hyang sapa? Ismaya. Waduh, aku kira muni Ismanta e. Ismanta rak tukang cukur kidulmu kae. Kae Sang Hyang Ismaya. Kae Bathara Ismaya, kakangne Bathara Guru. Aku dadi kowe arep mateni karo Bagong ki apa Bagong gampang mati wae. Gampang mati ae. Muni ora ketrapetip kowe. Aku ki meneng-meneng ya dikanteni pusaka karo bapak diwenehi Aji Jaya Kawijayan. Ming aku ora entuk pamer, aku ora entuk pamer karo bapak. Bagong, kowe tak nehi Aji Jaya Kawijayan, ning aja pamer, aja ngandhake karo wong-wong. Iki tak gunakake nek wis kowe kepepet. Ha iki saat ini aku betul-betul kepepet. Aku kudu ngetokke Aji Jaya Kawijayanku. Ayo Tokno. Aku ora wedi musuh Aji Jaya Kawijayanmu. Oke. Sawangan Antarja. Telapakanku iki. Tontonen sing kanthi permati. Iki nang nganti telapakanku wis nganti murup abang. Tak tebak jadamu ora jebol tekan geger. Aja dundang Bagong. Ayo coba tak tontone. Ya, sawangan. Sawangan. Ayo. Wis abang urung? Urung ana owahan apa-apa. Lho. Entek apa ya baterene? Sawangan iki. Sawangan. Iki nek nganti abang tenan aku ora guyon, Antarja. Nek nganti iki abang tenan, iki tak demekke dadamu, ora usah tak tuthuke. Tak demekke. No, ngono. Kowe mati, jantungmu mandeg sakal. Bela ora wedi. Iki lho deloken. Iki tak dumokke dadamu, mati sakal kowe. Ora iso bali nang kasatriyan Jangkar Bumi. Lho. Kok isih gleleng kowe? Nang ngono perlu tak coba apa piye, Jo? Aja dianggep sepele tenan, Bagong. Hah? Iki sawangan iki. Iki nang nganti abang tenan. Kita demake dadamu kowe mati sirna Margalayu. Lho.
mesti ora wedi kowe. Nek pancen kowe ora wedi, tak coba tenan kowe Antarja Parat. Yan Gatotkaca kinon mapakara kosuta tekapira Kresna Parta Parta manehar satinira bekti kula nggih Den Petruk iya Bekti kula Ndara Bagong iya kok ngendikane sajak mboten lega penggalihipun Petruk nun kowe tak takoni jujur nggih aja goro oh mboten Petruk niku wong tuwa kowe wani karo Mandura iya oh lang pripun to nek kowe wani ulungno tanganmu tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu tak leboke pakunjaran yen kowe bangga bakal tak rapungi budi tak sembadani yen kowe ora manut karo Gatotkaca isin duwe abdi Petruk sing wani ngorek-orek raine Punden Pandhawa gawe wirange Punden Pandhawa Petruk wiwit dina iki aku ora sudi mbok mong malah yen perlu kowe ora gelem manut karo Gatotkaca mapan tak pancat pundakmu tak untir gulumu tak gembol dasmu we Petruk kagiat risang kapirang urin angkul kinempet kempet dosang reknaning bawana kula ngertos kok Den kula ngertos kaya ngapa wirange Ndara Gatotkaca nek duwe abdi kaya Petruk sing ora ngabekti karo pepunden sing mengisane ngorek-orek pasureaning para pepunden gawe wirang kula niku sadar ning Petruk niku menungso nek iso mbok dikandhani wong Petruk niku duwe akal budi duwe pikiran tur Petruk ora mati rasane dadi nek Petruk dikandhani niku mestine upama dikandhani dicontoni saora-orane Petruk niku mesti iso manut iso bangun miturut ora kok njur luput sithik kok panjenengan mentolo arep mateni karo Petruk niku njur dasare napa kula tak takon dasar panjenengan napa ming merga mbelani pepunden sampean Ndara Baladewa terus sampean mentolo ajeng mateni karo Petruk tembung sampean sing lara teng ati ngapa ya Truk menengok tembung sampean sing lara teng ati Petruk ora manut karo aku tak pancat pundakmu tak untir gurumu tak gembol dasmu mbok gembol liyane gembol kok ndas lara teng ati Den lara saestu lha niku ngetutke sampean wit kuncung nganti gelong wit jabang nganti claprang jaman sampean dijedi teng kawah Candra di muka niku ora ana pepunden sing ngetutke bapak sampean ora ngetutke Petruk sing ngetutke ming betake kula niku dasar kula mung tresna ing tresna karo sampean pepunden kula Ndara Werkudara duwe momongan mongko ya kaya ngono kanane bisa kaya ngapa tresnane Petruk karo Ndara Gatotkaca ora kaya sadek-sadek iki kok sampean mentolo karo Petruk tak untir gulumu ora teng ati aku kok lara-lara ya Truk atine lara Den bapakmu lho bapakmu Ndara Werkudara niku wong kau wong dosa wong sing wani mateni sapa mawon mongko wong kejem nika Ndara Werkudara nek luput pancen luput tumrap negara mesti dipateni ning Petruk niku momong bapakmu niku ora tau kok nyuwara kasar karo Petruk luwih-luwih nyenggol Petruk nglenthek Petruk ora tau mbahmu Ndara Pandhu niku ratu sak jagat jaman Pandhu dadi ratu niku ora ana sing wani ning Petruk getak Ndara Pandhu bola-bali mergo ajeng kleru pakartine ning Ndara Pandhu mboten tau getak karo Petruk kok sampean putune kok ming ajeng arep muntir
Niki kula disuarani karo sampeyan mboten napa-napa Dana. Loro teng ati. Mboten napa-napa. Mang pateni Petro. Mang pateni. Angel mijet wae ngranti nek ping mateni Petro nguntir sirahe Petro. Ning nyawa kula tekan swarga mesti ketemu karo Ndara Pandhu. Terus Ndara Pandhu ndangu kalih kula, Petro. Kowe kok wis mati. Kula le wangsulan atine pun entek. Kula dipateni putumu Ndara Gatotkaca. Luputmu apa, Petro? Mboten luput, mboten kleru. Ndara Pandhu sukmane medhun teng jagat madosi sampeyan. Yakin niku tenan yakin. Iya. So